Ini pun 5 waktu niku napa mawon siji ba'da salat subuhi dalam sawise salat subuh hatta tatli'a sehingga muncul apa asyamsu srengenge. Nomor 2 wa indatul ihal ing dalem nalikane muncule srengenge hatta tatakamala sehingga sempurna apa syams. Nomor 3 wa tartafi'a la munggah elang nggih munggah apa srengenge qadrul lawan kira-kirane 1 munggah waktu duha sampai waktu duha. Wa idza stawat nomor 3 niku tas nomor kali lan nalikane padha istiwa apa srengenge hatta tazula sehingga lingsir apa srengenge. Wa ba'da sholatil asri dan ing dalem nomor 4 sakwise salat asar hatta taghriba sehingga surut apa asyamsu srengenge. Nomor 5 wa indal ghurub bila ing dalem nalikane surut srengenge hatta yatakama sehingga sempurna apa ghurub surut srengenge. Para bapak ibu yang kami hormati, kalau kita bahas tentang sujud sahwi, sujud sing
dilampahi ketika siji kadung ninggal wajib tapi kudu baleni riyin. Setelah baleni mangke sadurunge salam nglampahi sujud sahwi. Itu sebab pertama. Nomor kali ninggal sunnah abad nopo tahiyat awal utawa doa kunut sing pancen pun biasa doa kunut. Nggih niku mangke sakbadane saderenge salam mangke nglampahi sujud sahwi. Nomor 3 niku kelalen utawa ragu-ragu jumlah rakaat. Dipendet sing paling sekedhi terus dipasne lajeng kemudian saderenge sujud nglampahi sujud saderenge salam nglampahi sujud sahwi. Lah umpami wis kadung salam tapi dereng sujud sahwi niku tasih angsal sujud sahwi tapi dengan catatan dengan syarat wektune dereng dangu antara salam kalih elinge. Jadi mestine wau mergo salah satu 3 sebab niku piyambake lampahi sujud sahwi terus kelalen pas waya tahiyat. Bablas ae innaka hamidum majid terus salam. Bar ngono wiritan jek oleh astagfirullahaladzim. Loh, aku mang nglakoni kesalahan lho, lali sujud sahwi. Nah, niku balik maneh lunggune ditata malih terus nglampahi sujud sahwi. Mari sujud sahwi salam malih ngoten niku baleni kaya putar balik ngoten mboten napa-napa pun. Lah saniki kita bahas enten gangsal wekdal sing boten angsal dinggo salat sunnah. Dinggo salat sunnah boten angsal, bahkan termasuk dinggo niki nguburaken jenazah. Termasuk nguburaken jenazah. Satu riwayat termasuk nguburaken jenazah. Tapi mangke ulama iki beda pendapat. Lah gak oleh niki hukume napa? Enten sing matur niki tahriman makruh tahrim sing nek dilakoni dosa. Enten sing makruh tanzihan, yo makruh ngoten mawon tapi gak sampai dosa. Nah, gangsal wekdal niki napa mawon? Nggih niku setunggal badha salat subuh. Mboten angsal nglampahi salat sunnah kan ngoten. Sampai kapan badha salat subuh? Badha sampai muncule srengenge. Terus srengenge niki rada munggah sing dhuwure sak tumbak. Nek dinggo jam, nggih niki dinggo jam. Badhe salat subuh sampai sekitar jam 6 utawa jam 5 kurang kedhit lah. Jam 6 kurang kedhit. Artine nek pun setengah 7 empun angsal nglampahi salat sunnah. Mangke enten kok biasane sing ten kalender sing lengkap. Niku kan boten namung gangsal wekdal tok. Waktu salat niku kan 5. Tapi nek jenengan tumbas kalender sing langkung lengkap niku boten namung gangsal barise niku. Enten wektu imsak siji, subuh, terus duha lho enten. Terus zuhur, asar, maghrib, isya sampai 7. Nek jenengan pilih kalender sing anu. Tapi nek sing kalender normal nggih namung gangsal, tapi nek sampai kita tumbas sing neliti rada genep niku 7, bahkan kadang luwe. Nek sing 8 ditambahi waktu istiwa. Nah, terus nomor 3 kapan nggih niku ketika istiwa. Istiwa niku srengenge teng kene nginggil kita pas. Sing kaya-kaya nek kita ndelek barang nggih ten ruangan terbuka ten jaba niku barang yang mboten nenten ayang-ayange mergo ten dhuwur pas. Ayang-ayange nang ngisor pas, mboten gadah ayang-ayang. Mangke nek srengenge niki lengser kedhik, geser kedhik ngilen, berarti mangke enten bayang-bayang ten pundi? Etan nggih, srit ngoten. Lah niki namine pun waktu zawal. Nek ngenten iki pas niki namine istiwa,
nek geser mriki srengenge terus wayang-wayange tenetan kedhik namine zawal. Nek zawal berarti pun wayahe zuhur. Pas niki mboten angsal salat sih. Kecuali dina Jumat, nek Jumat angsal. Tapi nek liyane dina Jumat mboten angsal. Terus yang nomor sekawan gini ku bakdo asar, bakdo sholat ngasar. Terus kemudian sing boten angsal malih pas surupe srengenge, berarti bakdo asar sampai surupe srengenge. Sing surupe srengenge niki sampai bundere niki ilang. Sampai bundere. Lek sampai ilang plus pun boten ketika ireng napa bunderane srengenge namine pun wayahe huruf utawa wayahe maghrib nyebuti huruf. Nah gangsal wekdal iki mboten angsal dienggo salat. Tapi salat sunah sing kaya napa? Nah niki perlu diperhatosaken. Salat sunah niku pembagiane kuwatah sangat. Kuwatah sangat. Siji enten salat sunah berdasarkan hukum namine sunah muakkadah kali sunnah ghairu muakkadah. Sunnah muakkadah ngene ku sunnah sing sangat-sangat dianjurkan, meh wajib. Karena Nabi mboten nate ninggal. Sunnah sing ghairu muakkadah ya sunnah biasa, sing kadang-kadang sok-sok ya Nabi ya ngerjakne, kadang-kadang Nabi nggih ninggal. Terus enten pembagian salat sunnah niku berdasarkan cara melakukan. Enten salat sunnah sing disyariataken diperintahaken jamaah. Enten sing salat sunnah boten diperintah jamaah. Salat sunnah sing diperintah jamaah nggih kaya Idul Fitri, Idul Adha, istisqa, terus napa niku salat grahana, tarawih, ini kan salat-salat sunnah sing dianjurkan, diperintahkan jamaah. Tapi enten salat sunnah sing boten diperintah jamaah, kaya qabliyah ba'diyah niki wau niku kan dhewe-dhewe. Tahiyatul masjid dhewe-dhewe. Tapi umpama kok dilakoni jamaah lho napa-napa, tapi hukum asalnya boten jamaah. Terus enten salat sunnah sing duwe wektu tertentu. Duwe waktu tertentu dilakoni liyane wektu iki mboten angsal. Contohnya salat sunah sing duwe wektu. Salat tahajud kan enten wektune. Nggih niku wayah bengi tur badha sare kan wonten. Duha enten wektune. Nggih niku ketika srengenge sampun minggah sak ujung tombak sampai sak gurunge istiwa sampai sadurunge srengenge ten nginggil niku wau. Wis gampang lek diitung jam wis setengah pitu sampai sadurunge jam 11 lah ngoten. Nek kira-kira digawe wektune. Idul Fitri niku kan enten wektune. Nggih niku namung tanggal setunggal Syawal isuk. Terus enten salat Idul Adha niku kan wektu tertentu. Terus enten salat sing mboten gadah wektu, bebas. Bebas. Kaya contone salat sunnah mutlaqah. Sing mutlaqah iki bebas. Sumpek salat. Niku Kanjeng Nabi niku kan salah satu solusi dalam hidup beliau ketika ada masalah ngadepi umat kok ruwet macam-macam. Salah satu pelipur larai Kanjeng Nabi niku ngelampahi salat sunah mutlaqah. Wonten. Pun. Terus enten salat sunah sing nggadahi sebab. Nah niki sing rada angel, Pak. Enten salat sunah sing nggadahi sebab. Sebab niki enten 3 niki rada angel niki. Terus pokoke kula terangaken nggih dengan lagi sayanone. Enten salat sunah sing duwe sebab. Jadi ada kejadian tertentu terus kita salat. Lah sebab niki nek ten basa Indonesia mestine kan sadurunge nggih. Sebab itu kan disiki terus kemudian akibat. Nek ten basa Indonesia ngoten. Tapi nek ten fikih mboten ngoten mawon. Sebab niki enten 3. Enten sebab muqaddim atau muqaddam. Enten sebab sing muqarin.
enten sebab sing muakhir atau muakhir. Nah niki sing angel mriki. Enten sebab niku sing disiki. Artine sebabe dhisik baru sholat. Enten kejadian dhisik baru sholat. Contohnya apa? Tahiyatul masjid. Iku kan boten masalah waktu Pak, tahiyatul masjid, masalah sebab. Kapan mawon jenengan mlebu masjid disunahkan nglampahi sholat sunah. Jadi sebabe sik baru nglakoni sholat. Sholat sunah wudu dhisik baru nglakoni sholat sunah. Iku sebabe sik baru sholat. Enten sholat sunah niku sing sebabe bareng. Sebabe karo sholate tasik bareng. Contone napa? Contone sholat grahana. Sholat grahana niku kudu pas wayahe grahana. Mboten asal disiki, mboten asal. Utawa sak mantune grahana dhisik kedadean wis padhang baru sholat, mboten asal. Kudu bareng. Grahanane jek peteng nggih, jek grahana terus kita nggih jek sholat. Rata-rata grahana niku kan enten grahana sing sebagian, enten sing grahana total kan ngoten. Nek dikalkulasi wektune ya rena-rena, ana sing kadang sampai 2 jam, ana sing 1 jam macam-macam. Iku sing bareng. Nah, sing ketiga enten sholat sunah sing waktu sebabe niku malah terakhir. Sholate sik baru sebabe. Sholate sik baru tujuane. Niku sebab sebenarnya disebut sebab Kak kurang cocok. Tapi teng fikih nyebutnya tetap sebab. Sholate sik baru sebab. Contohnya napa? Sholat taubat. Sholat taubat niku tujuane kan ben disepuro Allah, bukan maksiat lho nggih. Sholat taubat niku nganune mboten maksiat e, mboten. Sholat taubat niku ben kita disepuro Allah. Nglakoni maksiat gak nglakoni maksiat kita tetap disunnahno nglakoni sholat sunah taubat kan mergo dosa niku enten sing krasa, enten sing mboten krasa. Tapi tujuannya sholat taubat ben disepuro Allah. Dadi sholat sik baru engko njaluk pangapurane Allah kan ngoten. Nah niku namine sebab sing muakhir. Sholate dhisik baru sebabe. Termasuk sholat istikharah. Sholat njaluk pilihan. Kawitane bingung. Iki anakku niki kok disenengi cah loro iki. Anakku iki kok disir wong loro iki. Anake pacare iya, anake Mbah Lurah iya. Kira-kira milih sing endi? Sing Mbah Lurah yo bengkoke gedhe. Sing pacare yo duwe usaha upama. Nah, jenengan bingung, putrane jenengan yo bingung. Akhire nglakoni salat istikharah. Termasuk nek bingung niki putrane badhe niki aku milih tenggene sekolah tentara napa sekolah polisi, akmil napa akpol niku lho. Anake gedhe dhuwur. Oh, sehat. Akpol yo pengen, akmil yo pengen, dua-duane bingung. Nah, niku ngelampahi salat istikharah. Berarti kan salat isik baru milih nanti. Nah, niku berarti setelahnya. Lah sing dimaksud ten mriki sing boten angsal niku salat sing siji, boten gadah wektu. Niku boten angsal dilampahi teng gangsal wektu niki. Salat sunah mutlaqah. Salat tasbih termasuk. Niku boten angsal dilampahi teng wektu 5 niki boten angsal. Terus salat sunah sing duwe sebab muakhir. Sebabnya muakhir. Contohnya kaya sholat hajat kali sholat istikharah kali sholat taubat. Gampang lek dicacah ngoten. Sholat sunah mutlaqah,
salat tasbih, salat hajat, salat taubat, salat istikharah. Gangsal salat niki mboten angsal dilampahi teng wektu 5 niki mboten angsal. Bar subuh mboten angsal. Srengenge jetas muncul mboten angsal, mangke ngenteni sak tombak ngoten. Muncul srengenge kan sekitar jam 5 langkung lah. Mangke sampai jam 6 pas utawa jam 6 seprapat dereng angsal. Nek wis tengah 7 pun angsal. Gampangane ngoten nek dikai jam. Terus tenggene waktu istiwa wau srengenge pas teng dhuwur jam 11 langkung seprapat kira-kira lah sampai setengah kali welas saderenge adzan niku mboten angsal nglampahi napa niku salat sunah sing 5 niku wau. Kecuali Jumat, nek Jumat berbeda. Karena nek Jumat iku meskipun waktu siang tetap disunah. Terus badhe ngasar mboten angsal. Terus surupe srengenge jek bunderane jek dereng sempurna. Jadi bunderan ini jek ngincak separuh ngenten iki utawa jek pas nyampe ten ufuk barat, garis barat niku ngantos mangke bunderipun sempurna niku nembe parang nglampahi salat. Makane kok enten salat sunah qobliyah maghrib. Nah, qobliyah maghrib niku mboten dilampahi saderenge maghrib mboten. Tapi pun maghrib. Surupe srengenge pun sempurna sehingga bar adzan maghrib nembe salat sunah qobliyah maghrib. Ngoten nggih. Lah sing gangsal niku mboten angsal. Lah mboten angsale napa wau enten ulama sing mastani makruh tahrim berarti dosa. Enten sing namung makruh tanzih. Nek tanzih mboten sampai dosa. Cuma salate nggih sia-sia. Kecuali tawaf. Salat niku kan salat sunah niku sakjane hukume kan meh padha kaya tawaf. Karena ngapunten nek mlebu ten masjid liyane Masjidil Haram disunahno napa tahiyatul masjid. Tapi nek ten Masjidil Haram sunahe mboten tahiyatul masjid malahan tawaf sing pertama. Salat sunahe malah sabare tawaf. Lah khusus ten tawaf niku dawuh Kanjeng Nabi wong iku gak ana wong oleh menging wong tawaf kapan mawon dhewe pengin. Artine 5 wektu niki tidak untuk tawaf. Tawaf bisa dilakukan kapan pun. Ngoten nggih. Oh, nanten cerita tentang waktu salat. Jelas nggih. Insyaallah wis pun gangsal pun subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.